Kuku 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 Durung. Ayo. Sabda pandita. Drone ya. Aduh siap lantai. Merkurius. Siapa lagi? Ayo. Ayo. Sabda pandita. Arep
bawa sepeda listrik. Nyampe sampai Ciledug enggak? Nyampe. Ini era Jokowi ya. Iya. Dapat sepeda. Yes. Aku maunya dapat Pajero. Tapi aku tahu Panas nama Joko ikan di laut. Mau dapat dia. Enggak mau. Lulu. Enggak. Dikasih juga marah ya ngasih kita. Jangan kayak gitu. Ayo. Ya. Ayo. Satu pagi Mohon perhatian sebentar yang punya kendaraan B239 MSP B239 MSP mohon dipindahkan sebentar saja, oke? Terima kasih. Luar ini penyanyi. joget mau. Monggo. Warga dan saking Semarang, Bapak Siswanto, matur Ayo sembahun. monggo Pak E. Ayo yo. Arema. Mangga jumeneng, Dereng Pak. Ramokal yen aku nandang kasmaran. Ora jurang kowe pancen ayu tenan. Ora Ramokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaberan. Mula kowe dadi wani boyongan. Tobat kowe wanita kepalan. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu penging Prabu Darmoyo. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rara jonggrang manuta sempur garwa. Iya jonggrang panuwunmu tak turuti. Asik. Arema betul. Pak Subandi, keluarga besar dari Semarang. Ayo. Ayu alayu. Esek. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang asmaran. Waspada prajurit kalaberan. Mula kowe diwani wanita boyongan. Prabu
Monggo Pak De beksan Pak De. Monggo Pak De. Monggo sing kagungan. Monggo Pak De, keluarga besar Semarang monggo. Monggo Bude. Ayo yo yo. Lintang. Masa Pak De. Besok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggo leki sing tak sayang. Mubeng anggonku goleki ora krasa esuk awan nanti bengi. Hiyo kleyang tak sawang mencolok ning lepan kekencannya karinding saka kadung sarawi ojen dheweke ngale besukan ayo kalau kae tak sawang bojo gece podang kuning agawe pikirku kombe ireng sawang tambah manis bebunga kakeneng ngandeng liramu ayo cahayu monggo mriki ayo di depan enggak apa-apa di sana aja. Ayo Mas. Ayo ora apa-apa aman Jangan ayo. ragu-ragu. Ayo Rene ayo. Ayo ora apa-apa wong loro no. Apa aku lagi gitu. Temenin Duk. Dek Santi temenin dulu. Sini. Yo. Dalin. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Liburan anggo leki sing tak sayang. Apa pinterangku ora krasa esuk awan nganti
Asmoro sarengan Dik Ragil Arema. Monggo Mas. Pade monggo Pade. Allah iyo Allah. Pasis, kersa pasis. Monggo Mas. Ayo Bos. Bunda joget semua ayo monggo. Ayo Mbak. Yuk. Masih masukin saya. Yen lewat aku kelingan kubu kae biyen tak goleren neng tagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Kae nyimpen wati wiwit biyen meksa saiki kupu kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina. Mas kok sikilmu ngono kuwi to Mas? Maksudnya piye? Biasanya tuh gentak-gentung. Oh, tuh gentak-gentung. Mas jaluk gentak-gentung iki. Ayo sis, joget sis ngutak sunati ora. Masis. Sing ayo lho Mas. Guyon. Wah ampun masang walat. Salaman en aja selek. Salam tempel to. En aja selek. Salam tempel ya. Iya. Besar dari Banjarnegara, Bopo Sarjono beserta keluarga besarnya. Matur sembah nuwun. Ayo masih. Mas Reza Wigoto. Yen lewat aku kendingan kae biyen tak goleren neng cakak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Halus Mini, selamat siang. Cerita Bude wayah wengi nganti gagat rina. Penak Bude. Sor. Penak nggih. Heeh. Iki Masis gimana? Ganggu kamar dikan saya Mas Bagong. Ji,
Mohon maaf yang punya kendaraan B2653 UIL. Oke, yang punya kendaraan B2653 UIL. Mohon digeser sebentar saja karena kendaraan depan yang belakang akan keluar. Matur suwun terima kasih kerjasamanya. Kembali Mas Bagong. Oh iya dikancani didukung nganggo doa. Nek ora kuat iki ya nek es kuat ya samping. Es kuat. Kuwut sayang, kuwut. Oh, eling ngertiku kok es kuat. Ya Allah. Oh, es kuwuk. Iya, ya Allah. Boleh. Bapak. Indomie boleh, beras boleh. Jangan kan Nyumbang cuma kok lagu. lagu. Iya. Ya Allah, Nyumbang ya Bapak. beras, kopi. Pak Paijo ini yang terhormat ya, Dokter Andes Paijo. Ingat Selamat harus siang. selalu bersyukur. Iya. Entekno ya. Habisin sayang. Catetan Hai. tak jroning ati. Catatan luntur saya merakati. Aku kowe dadi garwa mergo lereng nang kubur asmara. Nggih, Pakde Bude matur sembah nuwun. Sama matur. Dan untuk keluarga dari Semarang maupun dari Lawen. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Upama sliramu mergi wong manis, aku kang bakal liwati. Sineksen lintange luku semono, janji prasetyane hati. Tancaku mantil ning netra rinoso, rasa rasaning griya. Nalika nira ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu. Nganti mati ora bakal tangin lagu. Ngaturaken Sugeng Rawuh kunjung asalipun para kadang tamu ingkang nembe kemawon rawuh. Kula teneng lenggah kanthi skeca kanthi merdika sinambi rapi dedaran ingkang sampun samapun. Sarengan remah Batavia. Sing sayo sing rukun ayo
Matanipun Kang Mas, guru saya. Aku kang bakal Iya. liwati. Janji prasetya ing ati. Netra binasa rarasa rasane Mitra jagat raya kalingono bukir lan samudra nora ilang memanise aduh dadi ati sawase Pak Haji marhaban Suwandi. Abang Bokel juga hanya wiji. nalika Buka sih. nira ing dalu atike lam-laman sirawa ayu nganti mati ora bakal mlaku matur nuwun Elok Bapak. Sini. Monggo keluarga besar yang punya caping gunung. Ayo Bu. Yang rame. Gandul gundal gandul. Dari keluarga besar Cikarang. Ayo Bu, ini Bu. Gandul gundal gandul. Gimana Mas Bagong? Studio 1, halo. Aduh, keluarga besar Cikarang malu-malu. Saya ket. Ayolah sini merapat Cikarang. Lagi yo. Ya Allah, kamu kerja keras Yo, banget ya Mas sesuka Bagong. hati yo. Payu toh dia di sana Payu. Ayo, mumpung ada campur sari rame Ayo, ini. ayo. Habiskan gong. Duit, ayo duit.
Duit. Aku nitip ya, Gong. Eh, Aku nitip. Sisan. aduh, ya Allah, nggak ada yang lebih gede lagi apa? Angel. Ayo. Sekar pisau nyawa gunung bisa ganti rasa orang gila gede kodo loro Arema yo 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 Matur sembah nuwun, terima kasih. Asik. Gimana Mas Bagong? Sebentar iklan, mohon perhatian bagi pemilik kendaraan A1642BT, mohon digeser sebentar. VVT kali, Eh? VVT kali. Ya kurang lebihnya begitu. Udah WT. Tapi nomornya 1642 BTT. Oh, udah kehapus lagi. Aduh. Oh WT. Ya. Oh, sik. Oh, yo santai kene iki, pangewonan. Untuk sapi sido cair pora. Cair piro? Cair. Alhamdulillah ya. Gimana, sayang? Sithik luwung. Ya Bu ya. Yang penting Ibu Ajat bahagia. Iya. Luar biasa tamune kathah mbruah. Nanti juga pasukan batik. Oh, ikut disangoni nih. Lo transaksi. Iki arah ijol sik lho. Sumpene bijal-ijol. Wis ta ora? Mo. Ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sido kuwi. Oh, Ya lo Mas mesake iki raine Mas. jadi paksa kowe. Tekno Mas. Tekno Ayo, kerja. Rumah Ora tau nyanyi. Bayar biasa aja bilang sunya yang So. menang. Syukur bisa nyawa gunung desa tapi rejo atine ora ilang lone padha lara lopo. Nggih. Kloter selanjutnya Mas Oci.